Dudu gak akan dimulai. Iya. Oke. Terima kasih. Selamat menyaksikan. Dudu Rumukso Sekar Kemuning. Akan menampilkan dua babak, untuk babak pertama yaitu untuk babak versi alusan, untuk babak yang kedua versi keprajuritan. Untuk itu bagaimana kiprahnya putra-putri dari Peru Puri Mekar Rajek Tangerang dalam melestarikan budaya asli Indonesia. Thank you.
Siap, siap, siap.
Ya. Yo.
iya. Gondal kandur akang minan iku jenenge kandungan abang-abang neng prapatan setopan putih-putih neng kuburan pocong gondal kandur neng pos ronda bunyi jenenge kandungan. Ya. Yuk. Ya. Yuk ah, ho Thank you.
prajurit putri saking Sekar Kemuning Rajet Tangerang Mangsa Gegladen Anguri-uri kabudayan Jawi Mugi tansah lestari dodo lestari Yo. Oh
Yo. Yeah. Wah, prajurit-prajurit belayah. Mbak Minul. Dalam. Ayo kanggo nangekke sing men gumregah. Neng anu anggeh, kalau niku kurang dari latihan loh. Anje, podo-podo. Apun tiane ngge. Kan judile gladi, gladi roti ngge. Derek gladi, derek wano ngge. Anje, matur nuwun dumateng sanggar seni, napa ngge? Putra Satrio Pambuka Jagat ingkang sampun paring wekdal dumateng kesenian grup Kudur Meso Sekar Kemuning saking Rajek ingkang sampun kepareng derek gladi rutin wonten ing sanggar mriki. Mugi-mugi sanggar Putra Satrio Pambuka Jagat tansah langgeng. Amin. Anggenipun nglestantunaken budaya Jawi. Amin. Awit nggih, alhamdulillah niki putra-putra sih cilik-cilik ngomong Jawa wae ra iso ning kok iso joget jatilan. Nggih, elok nggih. Nggih, elok Kedowong ayu sing ayu do nangis ngono Mas melas. Ayo ngandingku ki ya ayu ki. Hah? Ayu dhewe sebelah karena. Oh, lah katarak. Pepujaning ati Walas sono mring wae
Mami. Besok kapan katakan cecer lan wong bagus umpon maknona koda tanpa prau sasadara den pepetri ngidam sari kukumbangi dan sari umpama sliramu margi wong manis aku kan bakal liwati kemuning dari Raja Tangerang. Mbak Minul, omah kutu
kondang pronto. Biteng pari dimen mari gontuh loro ati aduh nyongkong Rani Nur. Dalam. Yo. Nek kurang luwes jogetane yo maklum karang sik bocah-bocah kabeh SMP. Napa, SMP. Napa lha kula niku ajeng belajar joget ngeten niku. Dasar yo saka pedalaman saka rajek. Nyun pangapunten. Napa malih kula pucuk gunung. Kula malah pucuk gunung. Monggo Mbak Minul. Dadaku sumpah. Langgam Idam Sari. Idam Sari kala sing akan wuyung. Wuyung nggih. Kados sing ngendang, kaya sing ngendang lagi wuyung. Napa nggih? Heeh. Karo sing gemung. Jeruk makan jeruk napa? Kok jeruk makan jeruk? Jan sing gemung lagi kuwur tenan iki. Napa nggih? Pantesan irunge mekrok. Nggih, Bapak Ibu barangkali ada request lagu. Mungkin kalau bisa ya kita pinangkani kagem panjenengan sedaya. Apa neco? Nggih, Gubuk Asmara monggo dipinangkani. Saka mburi ning sing njaluk Gubuk Asmara. Ya kene ngarepe yo. Jadi Bapak Ibu perlu diketahui bahwasannya Kudo Rumengso Sekar Kemuning ini kurang lebih baru 5 tahun, mungkin jam terbangnya belum banyak. Apabila ada kekurangannya mohon dibukakan pintu maaf yang sebesar-besarnya. Juga kami sangat mengucapkan banyak terima kasih kepada Sanggar Putra Satrio Pambuko Jagat yang telah memberi kesempatan kami serombongan untuk pentas di tempat ini. Ayo, Cah. Ya, selamat sake sing nunggu, Cah. Cah. Oh,
Thank you.
wonten pamundutan lali janjine saka pojok kanan sing senderan tembok ya ning pamundutan lali janjine mas ke penggemar setia tekan yojo barang dilakoni monggo co lali janjine dipun puter sing sepende pun ditok pakde niko sing nyekeli HP mesa mesem oh ya Allah tereng tepak kok pulang ge kok malam minggu ya Pak De tanggapan cari ini oh tanggapan Dewi janjane kowe nang nanti gelagat saja nyobri karo kudu rumeksa nonton kudu rumeksa aku
janjine kandane alesane mangkelake sapa wong sing ora Bapak Ibu demikian lali janjine kreasi dari Kudo Rumekso Sekar Kemuning. Nah, ngurangi penduduk Pakde. Bali, Bali, Bogor siji. Ya. Mengingat waktu yang sudah malam. Kalinya numpak sepur apa di? Siji meneh. Bali, Bali. Oh. Ya, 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 ya. Terima kasih.
Kanggo nyelingi sing arep bali satu lagu nggih Bandung Selatan pamundutan saka Pawang pamundutan saka Pawang
mega putih laksana putri lenggang kencana duduk menang di akan kekasih sakanan satu Bandung Selatan di waktu malam teman hati muda remaja Yo, Bali. Ngurangi penduduk. Oh, ya. Yo. Oh, ya. Thank you.
Sindene aja kon bali. Nggih nunggu grek, Pak De. Nggih, sak. Satu lagi. Hus. Ye. Bali. Yo Bali cok, Bali cok. Akan kita tampilkan untuk Bapak Putra, yaitu Bapak Keprajuritan Mbak Minul. Dalam kanggo Menora Jenuh Mas Poni Bile lenggah malah neng kono doile lenggah neng kene wis disiapi kursi nggih Kalioyo Mas konco-konco Kalioyo ayo. Mong tan sa
bali tak enteni Bali. Ayo, Bali resik, sate resik. Ayo, Bali, numpak layangan. Numpak layangan main dedel. Thank you.
yuk bali hots. Pamit mulih dah, wis maklum jinden tua wis blawur matane. Thank you.
Bapak Ibu. Demikianlah tadi pementasan dari Sekar Kemuning dari Rajet. Dan sebentar lagi akan kami sampaikan dengan Bapak keprajuritan, yaitu Bapak Cowok. Sangat luar biasa. Itulah tadi wujud tarian kreasi cewek yang alusan dari Krido Kudoro Sekar Kemuning ya.